Kapiyarsa swaranipun lirombaing samudra rop. Ya. E e yas. Ha ho. Hey. Sing pidal kumara bande pere kang maguru ngokok pinaronge krapya-krapya watang kadhe kapiyarsa swaranipun lirombae samudra rop. Enjing pidal kumurung bande pere kang maguru ngokok pinaronge prawadya pala sorae kapiyarsa swaranipun lirombaing samudra rop. Yo. Dạ tốt tốt à yo tốt.
Hop. I ha I ho ya. I ho ho à. I o e I o e I o e Yêu, I o e yêu, I o e yêu, I o e yêu. I o e ya I ho ho ya ya I ya I I ho ya ya I ya I ya I ho Yêu, I ya I yo yo. dewa-dewa ning asmara kuat ati kawula angkat kelala tresna dadak kendhat saking jaba tak rewangi tak pateni lahire tresna kang suci kasunyata yen tak sliramu isih nyawiji ning asmara kuat ati kawula angkat kelala tresna dadak kendhat saking jaba tak rewangi tak pateni lahire tresna kang suci kasunyata yen tak atus sliramu isih nyawiji. Tansah kelingan yen wengi agama ngimpi sliramu angro rindu ati Suarane ngati aku sing nandang kasmaran. sayang sayang sing tak sayang kangen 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 ning atiku Endahe wengi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu lan sesandingan tresnane atiku omong kanggo sliramu I o yas oh yas oh yas oh yas mandele itu e a e e e a e a e e e a
hi a hi hi o hi a hi hi o hi a hi hi o Hứa dòng vô là ơi hứa là dạ ý đó hi ya ý a a e hứa lu ý lu a e hi yo hi yo a e hi o có dạ ý hi yo ý hứa hứa ý hi hi yo hứa dạ a e hi yo hứa dạ hứa dạ hứa dạ có dạ dạ ơi hứa ô dạ ô vô Suka tenang kinas terampil, kita
os. Oh. Os. Ya. Oh, piye nduk? Lah, ora kumanan. Nek kowe nek ra kang selupan demit rene tak tak nehi. Leboni. Ndi? Top up sik ning TikTok. Saiki demit TikTok iki lucu-lucu lho. Heeh. Kae. Lah Iso dadar penonton barang saiki demite lucu-lucu pokoke. 2000 selawe iki demite ngono kuwi. Kae, demit TikTok ngono kae. Heeh. Ana sing velocity barang. Lah kan weruh kamera. Ngerti kan Sadar kamera. Heeh. Saiki pok men le check out ning TikTok karo ning anu Shopee. Heeh, saiki TikTok ra iso live. Sedih ya. Sing kumanan ndi iki? Sing kumanan kur siji. Lagi rembugan kae karo simbahe. Iki aku nek ngejob ngene iki bareng adikku ki ora fokus aku. Keramu Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Ya. Oi. Ada segoro madu. Madu segoro. Legi. Babe Marjilan.
tangsa tak dut Asik. lagi sepi sonya ruri wawayangku tanah sangrupe teneng netra apa abaku marang sliramu pengen nyawa seriane semu Repuyung tresnaku ing ati. Pabucinku tembengi impiku urung tresna yen ora karo sliramu Kasmaranku ersa karomatu ora kalih pamanise kalbuku. sayatine rasa tresna muka sliramu tak citra kayangnya asmaran sekar madu rasa tresna muka sliramu tak citra kayangnya asmaran sekar madu Segara madu. Matu segara sampun katur. Saya Iki sore sing- jebur saya gayeng ya. Heeh, saya gombyak, saya kebak. Ha-ha. Dan juga mengucapkan selamat datang Sugarawo Pak Nggih, Pak Lurah. Lurah, Ibu. Ibu. Sugeng sonten. Nggih. Nyanyi Pak. Iya engko. Kemarin Sabar. ya Allah ya Allah. Or, Pak Lurah niku swantenipun sae. maksudnya nek ora nyanyi kan kok ya ana Iya. liyane. Mboten sanese nyanyi nggih mboten napa-napa Pak. Nggih Bu Lurah. Monggo Bu. Sanese nyanyi mboten napa-napa Bu, mundhut lagu misale. Nggih. Nek teng kutha Giri mriku nek segara madu biasanya 150 teng mriki pinten nggih? Jadi seket. Oh, Ora wae. Ning kene iki malah anu ya, luwih lomo ya. Kone Pak Lurahe. Wah, lomo sekali. banget. Apa meneh? Ayo, Karo ibuke. ayo. Pak Lurah. Ayo Nyanyi. nyanyi, nyawer. Oh, Wis. Oh ya. ora kabeh gamelan digamel mesakake sing joget, ya leren barang. Ya. Pun dereng wonten pamundutan lelagon nggih Pak Marji. Apa Des? Apa mau? Hah? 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 Oh kasmaran. Sing kene kasmaran, sing kene kawitan. Ya. Kawitan sinambangi ngapa
batin jroning kasagitung tresno ini sinawan kebiaring kahanan anut bungane anganan Sing sabar. sumilire angin dawa tresno jenengmu kang katut kagawa Laras budaya. Asik. SK Audio. Sesanding marang sliramu ya ayu memani jantungku Yo. Hey, hola. Yo. Lah, yo. Hey. Pengen sisih kidul tanah Jawa dumunung ing ana segara kang nyata wani sembrono Tulung gamulung ora kandhat saben waya ana jalma kang nyata wani sembrono kereta kencana dadi titihane pasurya dewa ra ana tandinge katon
anyekseke Roro kidul Kanjeng Ratu ing kathah segara Roro kidul Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul. Ya wis aku wae sing bali. Ya, aku melu. Ya. Hei, hola. Ayo kemado ya uyan. Yo, yo. Ya. Lere ulane sawo lere ulane sawo senadyan cilik butute Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang, Bupati Ponorogo. Ayo kanca padha berjuang. Ayo kanca padha berjuang. Di Menagaku Lamonegoro. Lore ulane sawo senadyan cilik butute Tong lirik sing kira-kira Tong lirik sing kira-kira Sing dilire ora rumong Yo kotor
Ya. Oh oh, ya. Wah, oh oh. Le le le. Tambah hati karena limang perkara. kaping pisan maca Quran sama tade Kaping pindho saladane lakonana. kaping telu wong kang saleh kumpulana Kaping papat patangira ingkang luwih. kaping limo dikir wengi kang suwe Salah sawijining sebab bisa nglakoni. insyaallah Gusti Gusti Pangeran dijabahi. yo la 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 hey atiku lima perkarane Kaping pisan maca Al-Qur'an sabane. kaping pindho salat wengi lakonono Kaping telu wong kang saleh kumpulana. oh ya awas yo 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 ya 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 oh
Yo. Ya. Yo. Sabo. Yo. Yo. Hola. Yo. Hey. Ya. Aduh Bu, kabotan Bu. Apa? Gak apa-apa ibu-ibu saiki tulang punggung. Heeh. Tulang tulung barang. Betina kuwi. Jaluk apa kuwi, Nok? Yo. Good ya lah. Hey, good ya. Yo. Aduh Rama, ibu Piye? ngapuraken aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih kerasa ning dada. Rita wengi ralali tansah tetunggo memuji marang Kang Kuwasa. Mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani Nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali. suwarganing donya ana sukune wong tuwa
wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Oh ya. Os. Ayo, Isih nunggu papat meneh. Oke, entek dong. wis. Iya. Wis, Sing samenika Bapak ingkang angka 3 sampun rampit nggih. Tesih nenggo Tesih ninggo Bapak ingkang ingkang salajengipun nggih. menika tesih tigal ingkang dereng rias. Oh nggih, dadi ya nunggu telu. Iki selingi apa ya Mas ya? Pokoknya sing sabar mawon nggih Pak Bu. Nggih, sabar sawetara nggih Pak Bu. Aku mau dititipi HP karo cincin mau wis rampung wonge. Wis, Pak? Oh wis ning jero. Ya. Nggih. Ya wis, ya wis, ya wis.